Demang Sukamidul. Kabupaten Pasar Mani. Sopo bisa haranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi goreng tinolat kelopo abang ijo warnane saka wabong asale ora urung yen combong melong pelenggang penggong asik Mas Pur Prambon Tugu Trenggalek bergoyang Prambon ngendi yo Dirmosari kok Prambon. Monggo dilanjut Mbah Mo. Sopo bisa haranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi goreng tinolat klopo abang ijo warnane sapa pohon asale wawa kita sapa bisa haranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi goreng tinolat kelopo abang ijo warnane saka pohon arane yen combong nyolong pelanggang pelenggong Semoga dilarani Mas Gareng. Pokoknya monggo sinten Mas Gareng. Matur suwun Mbak Lurah. Matur suwun Pak Senun. Mbak Lurah. Surya laras bro rasane yen dilarani rah bangga eling tekaning saiki atiku kebacut tresno rah merga kowe tega mentolo apikmu mung ana labirah jebul amis kabeh katresnane neng arepku kowe tresno rah neng burine rah malah gondol liya aja nganti nyawang aku
yen ta weruh ya pati mripatku madu dadi ratun rik ratun dodo tatu dadi getun wong tresno yen dilarani pacare yen ra kuat pacare pilih golek ganti apa sing ora kedana mripate belalak-belalak awe-awe tak gugah rasa atiku yen anyawa luwese jogetmu sayang loro wis duduk kowe sinden desa apa bisa keturutan nyawang putra urip bebarengan aku kedanan rino wengi tansah kelingan kedanan perawan ibarate kodhok gayo lintang tak rewangi pati geni pamriye karo ben luluh atine apa sumangga Mas Kabul stasiun Tugu semoga Kang Mas ngantet Mas Dika stasiun Tugu Kunduk Panjenengan nalikane aku pisan ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitmu bali ning kuthamu sepine ati nalikane ing wengi kuwi ora ngira
tumetes seluning TV dos liramu kapan kali mandeng ati amung donga pamuji godhong ayogya kang tansah ngancani sepine rasa ati stasiun tuku sing dadi saksikan bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu wasik cok Cidra janji langsung Cek cek. Oke, terakhir iki terakhir dek mulai. Asik. He he he. Tak ugemi prasetyanku. Tak anti-anti kapan balimu. Senajan abot tanggamu ing wayahmu eling wayanganku ning siji kawusanane nggonku ngenteni teko saprene kabeh muspro tanpa gawe janjimu mung abang-abang lambe neng bandara tak parani Tanpa ikut Wilujeng Dalu, Mas. tahun ngenteni Sampai mari neng aku. boten saged Mas Kabul nyatane kowe ra keri janji murah kena tak ugemi niatmu mengidar bondo lirwaake atine wong tresno tega mentala sulaya citra-citra ne kabeh rasaku Pak Suroso monggo tindak mriki Pak Suroso. Sik Pak, ya ra penak karo sing di matur omah. suwun. Kadung tak tutup sing di omah nggo sampur mang nyandi tak goleki ya Allah. Nggih.